ini kene yo kene. Ini tuh kok pulo nang kali main telek gak apa-apa. Iya nek jam berarti itu enggak apa-apa. Kok tenang lo kok ana itu. Iki wong lemes lho. Ya Pak. Pari wong lelo. Ya apa Pak? Iki ana pari wong lelo. Ya Pak. Iki nopo sing dipangan? Wong kota kena ndeso ya. Tuwe. Kaing-kaing. Kaing-kaing. Ayo lele wong besar. Lamat kami lah wong kota lah sandalan jinjing. Ndeso sandalan cok, putu mayu banter. Mayu banter iki. Ya apa Pak? Ha nggih. Ya Pak. Apa butuhe? Apa butuhe? Nang nang kok ya. Butuh. Butuh, Pak. Ibu, arek tak parkir. Arek dhewe, Bu. Ya, Pak. Ah, Pak. Prai, Bu, prai wis.